Lagune pepeling. Enggak tahu engko buka bersama lho ya. Melu ning ndi? Oke. Iki sapa jenenge? Mas. Poso ta, Dik? Poso apa? Endang. Beduk. Dino. Wis wancine tansah dielengke. Wis wancine padha nindakake. Aten wis kumandhang wayang sembayang. Netepi wajib dawe pangeran. Sholat ati jaga ing agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah. Lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah. Subuh, zuhur lan asar, sholat sayakti ngetoke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunate. Ja sembrono iku perintah agama. Limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah. Lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah. Bila Pakmu kok lha piye? Wis rampungan kok iki. Rampungan kuwi lho wis to wong aku ya ora masak dina iku arep buka bersama kok. Ora masak. Lah wong isih engko lah iya iki agek jam piro? Agek jam 2 kok sampean kok wis wis nganggo petis iki kepiye? Lah iki wis jam 2 lah ya. Aku ana perlu tak lunga sithik. Kok perlu piye, Ji? Lah ya bali jam piro sampean? Lah ya bali. Iki kok buka bersama bareng-bareng lho, Pak Ne. Lah ya buka bersama ya buka bersama. Buka bersama Kang. Lah ya jam piro acara buka bersama? Iki jam 2. Jam setengah papat, jam apa saiki jam 2 aku tak lunga sik dhelet to. Pas ngono nganti. Iya wis dhelet wae ya. ya. Bapakmu malu kok. Sedelane iki. Tak aja kidul ngendi? Ya ning kidul kono sik. Kidul ngendi? Ya neng bibis, tak itu ya ngopo? Tinggal sini ya. Aneh-aneh mesti semuanya gak acara ngene. Ya pamit. Ora suwe-suwe lho, Pak. Iya, wis suwe-suwe. Mangkel tenan. Nak kowe saiki latihan nyanyi ya. Esuk tinggo nganu. Lho apa kuwi jenenge? Lho kuwi sesuk saisane ya tak latihan sikik. No. Ya kuwi impusmu ya tak jak kuwi. Melu kuwi. Iki ambine iki kok pilek ya? Bisa apa lah iki judule apa, Dik? Selawat apa Mbak Lilis? Jibril. Bisa lah si impusnya.
karo anu, karo mlaku-mlaku rono ya. Ya ya rono kaya ya bonekane dijak ra, Dik. Sallallahu ala Muhammad. Selawat apa Dik jenenge? Jibril. Apa? Adik apa? Sini nak. Tenang. Bos. Sini kata sih ke mana atas bapak. Bapakmu iki lho. Iki wis jam pira iki ya enak dhewe nyanyi-nyanyi. Bapakmu ya urung bali iki piye? Wah, tobat iki. Coba tak bales iki. Ya, bapakmu tak bales iki. Halo. Lho. Dipateni. Wo nek iki jan. Piye iki engko awake telat lho nek nganu buka bersama. Wis saiki mau bapakmu krungu ra kandha piye mau? Ning ngendi mau? Ning bibis ta golek ning bibis ya goleki. Golek ning bibis mangkelke tenan kok. Mangkelke tenan kok bapakmu ki wis ayo. Ayo nak.